Yo, Jiro lupat. Untukmu jepat. Emang kowe ndek duit? Sing tenang. Ninggal KTP sik ra apa-apa to? Cangkeme. Ndang munggah. Aduh, Sorry. cah gatel. Apa? Maksudnya cah ayu. Gatel ki ayu. Oh, kuwi artine. Kowe ketok gatel banget dino iki. Makasih. Muah. Ayo. Hah? Arep berbuat kowe, Ora. Hotel. Aduh. Aku pesen menu sing paling larang ning kene, Mas. Oke. Ki 20 juta. Gereh loro kaya ngono 20 juta. Matane gereh merek Aerox kuwi. Wis deal yo, ra iso dibatalne. Aduh. Pelayanane jos tenan ki. Ngeterne piring lho tekan rai. Oh. Secut. Wah, tepuk tangan. Atraksi bosok ngono tepuk tangan. Idoni wae. Lho. Kobongan ra nulungi aku. Wis mateng. Monggo. Wah, Pesanannya sudah lengkap ya, Kak? Sudah lengkap patakmu kuwi. Langgonku ndi to, Cak? Mbak iki tukang kebonmu dikek sisan. Aku pacare, tukang kebon raimu. Nono, cangkeman. Coba bengok tel. Sing marai bengok iki kowe. Nglayani wong tuku kok kaya makane kethek diuncalne. Monggo dibadok wis mateng iki. Loh, Bro, kok ilang? Nanti minion Mobile Legend mau. Pangan wae. Lah ndi nggonku? Digondol kucing mau. Ra mungkin, ra ono kucing ning kene. Aku curiga iki. Kucing weteng jembleng sing mangan. Ya wis tak jol iki. Guritel. Wah, Guritel. Piro kuwi regane? 10 juta wae, murah. Piye to ki ra sida mangan malan. Totale dadi 30 juta, Bro. Iki arep cash po piye? Pembayaran via gelut. Enek ra? Loh, kok iso ngentut? Loh, mayite ngentut. Kaget aku. Mungkin selama uripe entute kerep diempet. Iya, Pak. Bojoku selama uripe jarang ngentut. Tapi nek sekali ngentut ambune nobatne wong. Coba sumpelono ilete, jagani nek ngentut meneh. Ilete. Wis. Wis aman ki. ra kambon gas beracun meneh. Mendung nek. Waduh, pemean kurung tak entasi. Wis ngene ae, Kang. Ngubure sesuk wae. Ki lebokno kulkas sik. Kulkas matamu kuwi, mbok kira bojoku pindang, Pindang sekilo piro saiki? Loh, piye to Pak Ustad ki? Piye ki Pak Ustad? Selak batang malah nyang-nyangan pindang. Sik to. Tukokno sekilo ya sesuk. Yo tel. Yo, diangkat yo. Oke Pak Ustad. Gelem nukokne sekilo, yo tak angkat. Nek ra gelem yo ora tak angkat. Ngentut meneh. Sumpele jebol. Waduh, Bajindo lambune peteng. gateli bojone malah guyui. A few moments later. Jam 12 mepet wit nongko, sore-sore ana wong bongko. Wit rembesi mepet wit jati, ngene iki jane ngrepoti. Monggo, langsung di unboxing wae misteri boke. Wah, isine lontong Pak Ustad. Angkat lontonge. Lontongnya abot banget. Abot. Coba meneh. Yo. Boyokku sempal Pak Ustad. Abot Pak Ustad, ewang ngono. Moh, pindange rong tukokne kok. Abote lontong misteri box iki abot tenan. Iki abot. Mergo selama uripe dijaluki 100 juta we abot. Bener. Mung dijaluki 100 juta we angel. A few moments later. Tulung ketoken kerondone, Pak. Ben iso mlebu liang lahat. Yo tak jajale. Icrit. Ora iso diketok, Pak. Waduh, kakean dosa iki. Makane angel ngubure. Coba dongakno Pak Ustad ben gampang ngubure. Moh urung ditukokne pindang kok ngakon-ngakon dongakne.